Shalom para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Pendeta Hari Susanto. Lan kita sakmenika pepanggihan malih anggenipun kita ngrembak dawuh pangandikanipun Gusti Yesus Kristus lumantar piwucal sekolah Sabat. Ing wekdal menika kita sampun dumugi wonten ing piwucal kaping 7 nganti irah-irahan warga kratoning swarga. Sumangga sami ndedonga. Gusti Rama ingkang wonten ing swarga, kawula nyuwun Roh Suci peparing paduka supados paring pangertosan, paring pepadang dumateng pikiran kawula saged mangertosi menapa ingkang dados dawuh pangandika paduka lumantar piwucal sekolah Sabat menika. Mekaten Gusti panyuwun kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, minangka ayat natsipun kapundhut saking kitab Filipi sekawan, ayatipun kaping 6, mekaten dawuhipun Gusti, aja padha sumelang ing bab apa wae. Apa sing kok karepake aturna marang Gusti Allah sajroning pandonga. Suwunen kanthi saos panuwun. Para sedherek ingkang kinasih, menapa ingkang dados piwucal kagem kita ing wekdal menika ingkang kapundhut saking piwucal kaping 7 nggih menika sepindah bilih kita menika sak menika sampun dados warga kratoning swarga. Kita mboten namung dados warga wonten ing alam donya menika, mboten namung dados warga wonten ing Indonesia, wonten ing kita masing-masing utawi wonten ing kabupaten kota kita masing-masing. Nanging sejatosipun kita menika sampun kasrat dados warga kratoning swarga. Krana kita sampun nampeni pangorbananipun Gusti Yesus Kristus, kita sampun nampi rahipun Gusti Yesus, pramila kita sampun dipun serataken wonten ing kraton swarga. Wonten ing kitab Filipi pasal 3 ayatipun 2, nanging kita iki rak putra-putra kaswargan. Mulane kita padha cecengklungan ngarep-arep rawuhe Sang Juru Slamet Gusti kita Yesus Kristus saka ing swarga. Kita menika sampun dados putra-putra kaswargan ingkang sakmenika saweg ngantos-antos rawuhipun Sang Kristus saking swarga. Ingkang kaping kalih piwucal kagem kita nggih menika bilih ing gesang kita senaosa kebak ing kasusahan, senaosa wonten perkawis-perkawis ingkang nyebabaken kita kuatos, wonten kathah perkawis-perkawis ingkang nyebabaken kita menika ajrih, nanging kita kedah anggadhahi katentreman. Lan kados pundi kita saged pikantuk katentreman wonten ing pigesangan ingkang kebak ing kasusahan, ingkang kebak ing pacoben, ingkang kebak ing sedaya sakit penyakit, nggih menika lumantar pandonga. Kita saged pikantuk katentreman ing daleman asmanipun Gusti Yesus Kristus menika anggen lumantar anggen kita ndedonga dumateng Gusti Yesus Kristus. Kados dene Paulus ingkang sampun ngirimaken serat menika, piyambakipun ugi gesangipun menika kebak ing pacoben, kebak ing kasusahan, kebak ing penderitaan. Piyambakipun dipun kunjara, kirang nedha, dipun aniaya lan wonten sakit penyakit. Nanging krana piyambakipun menika tansah anggadhahi pigesangan kagem ndedonga dumateng Gusti Allah. Piyambakipun menika ngraosaken tentrem rahayu wonten ing patosipun. Lan ingkang salajengipun piwucal ingkang saged kita pundhut ing piwucal ing saking piwucal menika nggih menika dados tulodo. Kados dene Paulus menika sampun dados tulodo. Paulus ugi nggadahi keinginan bilih kita sedaya ugi dados tulodo ing pigesangan kita. Menawi kita waos wonten ing kitab Filipi pasal 3 ayat 17. Terusno anggonmu padha nulat marang aku, para sadulurku,
Aku wis padha menehi tulodo sing becik marang kowe, mulane padha ngilo marang wong-wong sing padha nganut tulodo mau. Para sedherek ingkang kinasih, kados dene Paulus menika sampun dados tulodo pikesanganipun. Nggih menika tulodo gesang ingkang rendah hati, gesang ingkang kersa berkorban, gesang ingkang kersa leladosan, lan gesang ingkang kebak katresnan dumateng tiyang sanes. Pramila kita ugi kedah nulodo kados dene Paulus. Memang sejatosipun tulodo kita menika sanes Paulus, nanging tulodo kita ingkang sejatos nggih menika Gusti Yesus Kristus. Nanging krana Paulus ugi sampun nulodo Gusti Yesus Kristus, lan menawi kita nulodo Paulus, menika kita sami bilih kita ugi sampun nulodo dumateng Gusti Yesus. Lan ingkang langkung sae bilih gesang kita menika tansah nulodo dumateng Gusti Yesus Kristus, lan sasampunipun kita menika nulodo dumateng Gusti Yesus Kristus, kita dados tulodo ugi wonten ing pikesangan kita, supados tiyang sanes menika saged nulodo pikesangan kita. Tulodo utawi teladan bab katresnan, teladan bab kerendahan hati, teladan bab kelemah lembutan, teladan bab kejujuran, teladan bab kedisiplinan, teladan bab sedaya perkawis ingkang sae. Gesang kita kedah dados tulodo dumateng tiyang sanes. Lajeng salajengipun nggih menika kita kedah pikantuk kegiatan batin ing salebetipun Gusti Yesus Kristus. Tiyang ingkang pitados dumateng Gusti badhe nemahi kegiatan kagem ngadepi pacoben, ngadepi kasisahan, lan ngadepi sedaya perkawis-perkawis ingkang boten sae. Kita saged anggadhahi kegiatan ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Kita boten saged nggadhahi kegiatan kita piyambak. Sinten kemawon kita. Kita tiang ageng, kita tiang alit, kita tiang sukses, kita tiang ingkang susah. Sinten kemawon kita mboten saged anggadhahi kegiatan wonten ing salebetipun kita piyambak. Nanging kita saged anggadhahi kegiatan menika menawi kita gesang wonten ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Lan ingkang kaping pungkasan, ingkang badhe kita pundhut dados piwucal kagem kita lumantar piwucal kaping 7 menika nggih menika. Kita kedah fokus dumateng Gusti ing pigesangan kita sak dinten-dinten. Menawi kita maos wonten ing kitab Filipi sekawan ayatipun kaping 8. Wusana para sadulurku, padha mikira perkara-perkara sing becik lan sing pantes dialem. Ya kuwi perkara-perkara sing nyata, sing luhur, sing bener, sing suci, sing endah lan sing kajen. Sedaya perkawis menika kedah dados pikiran kita sak dinten-dinten. Kita ing pigesangan kita kedah fokus dumateng perkawis-perkawis menika kala wau. Nggih menika perkara sing becik, perkara sing pantes, perkara sing nyata, sing luhur, sing bener, sing suci, lan sing endah lan sing kajen, menika sedaya wau perkawis-perkawis ingkang kedah kita pikiraken sak dinten-dinten. Menawi kita nindakaken menapa kemawon ing pigesangan kita, menawi kita makarya, kita kedah tanglet dumateng diri kita piyambak. Menapa ingkang kula tindakaken menika nggih menika perkara ingkang becik, perkara ingkang pantes dialem, perkara ingkang nyata lan luhur, perkara ingkang bener, suci lan endah utawi kajen. Menawi kita tansah nggagas perkawis-perkawis menika, kita badhe dados priyantun ingkang tansah ngatos-atos ing pigesangan kita. Sedaya perkawis menawi
ingkang badhe kita tindakaken, kita anggadhahi penggalih, kita gagas, kita tanglet malih menapa ingkang kula tindakaken menika, ingkang badhe kula tindakaken menika, ingkang badhe kita tindakaken menika nggih menika perkara ingkang sae, perkara ingkang suci, perkara ingkang pantes, perkara ingkang endah lan perkara ingkang kajen. Menawi boten pramila kita kedah ngurungaken, boten usah dipun tindakaken. Krana menawi kita tindakaken menika badhe ngrisak asmanipun Gusti Allah ing gesang kita. Gusti Allah boten dipun luhuraken wonten ing pigesangan kita, krana kita sampun nindakaken perkara-perkara ingkang boten sae, boten suci, boten leres, boten endah lan boten kajen ing gesang kita. Pramila sumangga kita tindakaken sedaya perkawis-perkawis ingkang sae, ingkang suci, ingkang saged ngluhuraken asmanipun Gusti Allah. Sumangga kita mungkasi piwucal menika kanthi pandonga. Duh Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, kawula sampun paduka timbali dados warga kratoning swarga. Krana paduka sampun nebus kawula, krana paduka sampun seda wonten ing kajeng salib supados kawula menika lumebet wonten ing kraton swarga. Pramila krana kawula menika sampun dados warganipun kasuwargan, mugi paduka paring Roh Suci supados kawula menika saged gesang nindakaken sedaya perkawis ingkang suci, ingkang sae, ingkang leres kados dene warga kratoning swarga. Mekaten Gusti panyuwun kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Mekaten para sedherek kinasih, anggen kita nyinau piwucal ing wekdal menika. Sugeng pepanggihan malih ing sanes wekdal. Gusti Yesus berkahi kita sami. Amin.